Bu, mandi, Bu. Apa, Bro? Kondi kon. Terus suket, Cuk. Linggo kene sih. Nak lapo yo? Gak ora wis. Ning warung ah. Warung apa nih? Warung baku. Dodol super. Masa? Iya. Iya dah. Iya. Dele. Ayo. Bisa aja. Apa nih? Apa ya? Apa? Aku keri, Cuk. Wes ah. Ayo. Ya ayo. Wis Apa nih? Dulu, kira super ngono. Ya boleh jadi Pak Deku super. Lah wong lanang yo. Lu Pak Deku sing pekok. Turun buka. Ayo jajan ayo. Ayo. Oh, arek kenceng. Wis. Ya. Ya. Baya. Loh, kon le. Iya, Cak. Wah, wis suwe dodol ngene ya. Iya le. Lah minggu ya, Cak. Oh, setengah jam le. Wah. Berarti bojone le sing ayu le. Iya. Iya. Le, krungu-krungu jare wetok teko. Iya, Cak. Aku ero mau. Tak celuk gak gelem mandek. Ranton nanti sih? Lek jarene make ngomongin aku merantau di Papua le. Iku lho nih PT pot-pot Freeport apa iku krepot iku le. Tapi mana sih? Setengah jam kemudian. Weh, tau. Apa? Loh, ning kene, Cuk. Oh, ning kene to arek. Oh, Cuk. Sama sukses hari kan? Main kon. Sama iki ya, Cok. Kon merantau di Papua ngebor nih minyak prot iku ta. Iya, Cak. Mosok mari merantau aduh kan kok nerokok kanca-kancane rek. Tambah sip ae kon saiki. Kok nerokok kanca-kancane? Iya, Ben, juku-juku apa ya jerak aku lame rokok ae opo vitale kuwi ta? Juko. Hah? Ya apa? Hah? Wis ah. Ayo wis, yuk. Baku dini Ini ya. apa le? Sudah ya. Jancuk piro? Lima. Ngomong ora. Iki barang. Kabeh ya? Amplong ya wis. Iya, wis. Kabeh. Kabeh ya? Iya. Oke. Yang gini. Aku iki. Iya. Iki. Iya ya kabeh ya. Iki ya. Jangan kaget. Sadai. Iya. Kau apa? Iki bareng ya. Iya. Aku iki nih. Aku iki lho. Gila ya. Ya, nak boleh ya. Suwun ya. Ya, pamer yo. Tapi ku guntak ombe ini ya. Kabeh entek 285 li. Aku tansih ya, Cak. Oh, kon jarene Papua. Lah ndi duwe Papua? Asline aku gak ning Papua, Cak. Asline ning Surabaya nempel ban, Cak. Oh, matane iki jarene Papua. Tibae ning Surabaya nempel ban. Lah iki terus piye? Ya wis gampang, Cak. Oleh sih, Cak. Mben ae ya, Cak. Oh, jancuk iku jarene Papua. Tibae ning Surabaya nempel ban. Gayane oleh. Wedhus yu. Ya. Ya.
Loh, kon le. Wah. Iya ya. Tuh lali aku dah. Nyonya. Hei, Aku iki ya, aku jak. Apa le? Bangun ke diri. Bapak ini apa yo? Suruh aja. Oh, ala le, kalau ngomong kon piro? Limo. Iki barang iki wis. Iya le, kape ya. Kape, iya le. Dole. Weh. nah aku iki aku. Iya, ngomong le. Ngomong le. Iya ya. Sada ya. Iya, ngomong le. Iya. Iki bisa nih ya. Iya. Aku iki oleh, Bu iki oleh. Oleh. Wis. Iki aku aku iki. Iya. Iki lho. Cuman ya mulai hari ya. Aku boleh saya. Iya. Tapi aku gundak mbene. Iya. Sudah. Iya. Ayo. Ayo, terus.